Supaya ing mengkone kowe bisa ketemu lawan katresnanmu meneh. Dalane kepiye, Sedulur? Gelem kowe etok-etok dadi katresnan. Piye? Etok-etok dadi katresnan. Yen ngono aku gelem, Dayana. Yen to mung etok-etok dadi katresnan. Tresnani karo Suropati. Ayo, tanding madhep kono aku kowe. Jenengane kados pundi, Jeng Pangeran? Suropati. Jeng Paten Bawangsa. Lepat menapa panjenengan menika nyempalani karo Dayana. Cetha dhewe arep tresnani karo kowe. Mboten. Kalau wae kula abad ajeng mati lampus diri. Lah, sedulur Dayana menika tetulung kalih kula Jeng Pangeran. Dadi Dayana tetulung karo kowe. Nggih. Waduh cilaka. Aku njaluk ngapura sedulur Dayana. Kasep. Kasep. Wis kadung benjut mbok antemi lagi njaluk. Lah wong lanang ngendi sing ora panas atine ngerti katresnani cedhak larah kowe dhisik. Wis saya ora usah etok-etokan. Blas katresnan tengah-tengahan ora apa to, Dias. Aku gelem pokoke. Suropati aja kaya ngono to. Lah kok malah Ojo urip-urip karo bocah karamu biasa. Nanging mengko dhisik. Jare tresno karo aku lho. Wis tenanan ora apa-apa Suropati. Wis ya tenanan. Kono ben karo kono kowe karo aku. Disik ana perkara mah matek no wong e. Jenenge niku pripun? Ya nembeke mawon panjenengan niku sandang tresno. Lah sak menika sampun caket kalih bocah wadon. Pancen aku tresno karo kowe lahir batin, aku tresno karo kowe. Dadi kowe sujon nalikane aku rerangkulan karo bocah wadon iki. Lah nggih kemawon to panjenengan iki pripun to? Umpama kowe sujon iki kleru, iki dudu katresnanku. Ya sinten? Nanging iki kadangku, sedulurku. Lho. Kadang panjenengan. Dia sing Mahendra Data. Calon IP-mu. Ngene iki lho Udayana aku lak yo kecelek to. Salah. Apa? Wis tenanan ora apa-apa. Pokoke ngono. Dia sing Mahendra Data. Sing kudune sliramu mapan nang Taman Sari yo gene nganti sak temengkane alas. Kang Mas, kula menika dioyak-oyak kalih Madhe Tantra kula badhe dipundhut garwa lan kula badhe diprawoso lho Kang Mas. Prawoso karo Madhe Tantra. Wah cilaka iki Dayana. Iki tasih bujung lho apa mboten? Lho, menika tesih koyak-koyak lho. Isih koyak. Kapan sampeyan Mahendra Data? Kakang Madhe Tantra. Kebenaran suwe nggonku golek lawanku. Dene saiki wis ketemu aku njaluk kitab Tripitaka. Kakang Madhe Tantra, Widya Tripitaka tak ulungke kelawan kowe. Yen to sembarengi kelawan nyawa. Oh, pecat nyawamu semetangan maju sak jangkah tak sembadani kowe. Cup! Ya! Madhe Tantra. Ojo nyampuri perkara Nyai Genara. Kowe wis ngianati karo aku, gawe lara atiku. Nek ora tak pateni ndak kurang ajar to Madhe Tantra. Oh, kosok banget Mate. Iya.
Nyai Guru Kenara. Kitab Tripitaka gawa mrene. Mongko Widya Tripitaka iki dina wis dadi gaduhan. Marang sok sapa wae sing kepengin ndarbeki Widya Tripitaka kudu pepitungan kawanah. Oh, yen kaya ngono nasibmu padha karo Made Tantra, tak pateni sisan kowe Dayana. Yen bisa ayo. Bola-bali mesti gerangan tepak elek kowe lho Kosoro. Bola-bali sing ganggu aku mesti kowe lho Kosoro. Panjenengan sengaja yen kowe ora ndak kepalangi gabahku minta moe. Ya, engken aku rumangsani kalah karo kowe. Angin ngerti ya lho Kosoro. Aku saiki madhep perguruan nang desa Mburak. Murid kowe wong cacahe. Ing kono kalamu kok wancit tengah bengi ana pambangunan musuh ajak. Pertanda aku nyebar tenung gawe telo tak sebar nang kraton. Saiki wani iso wani. Kepala Kosoro. Dawuh timbalan dalem. Dilakukan kita upami menawi boten wonten panjenengan taretamu kula lan sedulur Dayana sampun menyepati saking tanganipun Nyai Ngarang Prawa Ngaten iki. nanging kados pundi anggenipun Nyai Arang supasi kados ngaten badhe nyebar terus wonten kraton Medang Ngersa dalem sampun ngantos mutawatosaken menawi sawanci-wanci kenarang badhe nyebar tenung wonten ing negari Medang taun waton negari Medang taksih wonten kula. Kang Mas Dharma Wangsa, aku kados ngaten to. pancen aku ora tresno karo kowe Kang Mas, sinasa panjenengan mriku mboten tresna kaliyan kula nggih to, nanging rak dinten sak menika. Lah menawi to sak lajengipun menika dipun kulinakaken nggih to caket kaliyan kula, tentu kemawon menika badhe tresna kaliyan kula lho Kang Mas. senajan saben dina aku cedhak karo kowe Sengoro aku bisa tresno karo kowe jalaran aku luwih tresno karo Suropati Nanging nggih mboten saged ngaten to Kang Mas. Kula menika sampun nglampah dados garwa panjenengan nggih to. Menawi to panjenengan menika nampik dhateng kula. Lho, kirangipun kula menika menapa lho Kang Mas? kon kurang muger Anjir. pripun Kebareng kula sumlatur kados pundi sampun sanget-sanget nggih. Anggenipun muja dhateng mubaling bawa nepsu. Wonten Mahadewi menika garwa panjenengan saya-saya menika pilihanipun tiyang sepuh. Mboten wonten critanipun tiyang sepuh kok nyemplungaken jurang kasangsaran. Mboten wonten nggih. nanging anggen kados pundi anggen kula mlampahi kok Nggih. kula mboten tresno karo Primade Lah inci menika sauger Suropati sauger dipun lampahi Ya, menika kemawon, nggih sampun anu lho Kang Mas. napa kula kedah pisah kalih Lho nggih mboten saged ngaten kok misah-misah pripun. Sampun mengke anak kula lan awon dinaku anak kula misahaken katresnan panjenengan kalih Mahadewi. menika Ya carane ora ketang sithik patem ngresuk dalem Kanjeng Pangeran Dharma Wangsa krasa maringi kamukan. Mbuh ora ketang dilek. Oh, maten. ing mriki kula badhe adil Nggih. Mahadewi ki bakal tak wayuh karo Suropati Pripun Kang Mas? tak wayuh Kula oh badhe panjenengan wayo. bener Aduh. Bola-bali kok woyah-wayuh. ya piye umpama kowe ora gelem ya wis ora apa-apa aku bisa aku bakal gawe karo Suropati Menawi to kula menika mboten sagah, bisa pisah. lah iya Bisa diambut to Kang Mas. wis gelem Nggih kula gelem ning Nah. nanging kepepet. kok cukup pepet piye Lha pripun? Monggo diadili ya. lho Dayana kok lirak-lirik karo Diajeng Mahendra Data apa duwe karep ngono Kula mboten lirik. lha ngopo Pancen kira kula niki. nggih kan Diajeng Mahendra Boten Data. saged selak salebetipun manah. Tengalipun kula nggadahi raos tresna kalih kadang panjenengan. Tresno karo Diajeng Mahendra Data Diajeng Mahendra Data Kula menika nggih Cetha sami. entuk Kula nggih sami Kang. memet ya jan Lho, lha wis pripun? Tak bakal tak cek
mangke karo Dayana. Nggih. Nggih. Dawuh. Sakmenika sampun jangkep anggen kula ing mangkenipun dados ratu wonten kraton Medang. Lan kula sampun garwa kalian Putri Madewi lan Sorowati. Panjenengan pun sisa kondur monggo wangsul wonten kraton Medang miras pantes gembul pujana miwaha Monggo nggih. Monggo kula dherekan